rasa peteng ing mataku. Rasane aku wis gak iso krungu. Pengar rasane irungku. Luruh balung ing ragaku. Nanging menapa Ibu? Panjenengan lunga tanpa pamit kalian anakmu. Kayata kesamber bledek atiku, Bu. Ajur Ibu. Nanging tak kuatno ragaku. Tak tetepno atiku. Ibu, masih gelo atiku. Sedih perawaanku. Masih abot lehku mlaku. Nanging saben dina donga gumucap ing sabda supaya Ibu kantuk manggon ing surga. Ayemo Bu, ayemo. Anakmu bakalan sukses kayata mimpi-mimpimu.